Jenggelek tangi mangan arum kondori gandung manuke apa manuk sriti menclokane witing pari ojo menclok witing pari menclokane nggone benar cawuk leda milih gojek lemu ora kena gojek gering milih. Sapa ngerti tukange terbang lho Mas? Agus nanti Agus jaluk pencoki Agus. Agus. Jenggelek tangi mangane arum konorio kang males manuke apa manuk podang menclok duit gedang ojo menclok ngepah gedang menclok sing tukang kendang cawok ledang kon tukang kendang mbah. Jenggelek tangi mangane arum konorio kang males manuke apa manuk boyang menclokane kuit goyang aja menclokane kuit goyang menclok sing klambi ireng cawok sletret dipoto kirim na bojone yen wayah esuk jagone kluruk rame suarane maning kemruyung aku seneng sedulur tani bebarengan padha nangger pari benar kulon parane ojek ono witisan cemruit seneng atine katon asri kecasan isine
Rat. Sor. Aja gelek tangi mangan neh Yo panas manuke opo manuk manyar mencelokane kuwe johar aja mencelokane kuwe johar mencelok sing papan sing jembar aja gelek tangi mangan neh jarum mong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum peniti wong manis mana lubangnya minta senyum wong manis dikasih senyum minta senyum wong manis dikasih senyum terus segini wong manis mengabarnya jarum wong manis dikasih jarum wong manis dikasih jarum meniti wong manis mana lubangnya kita senyum wong manis dikasih senyum kita senyum wong manis dikasih senyum sekali wong manis mana rumahnya jarum bukan wong manis sembarang jarum bukan wong manis sembarang jarum tapi jarum wong manis banyak lubangnya senyum bukan